Eh karo sirsiranmu kae sido mbok lanjut. Ora sido tak lanjut. Lah opo? Keluargane ora welcome. Dadi mungkin ya aku mergone wong ora duwe lho. Dadi ndurono ngono kuwi mulate do peteng. Lah sapa sing mulate peteng? Pake. Ora pake biasa. Mbokne? Oh yo biasa. Lah sapa? Bojone. Oh. Ya bener Mas, jan kowe wong ora duwe. Lah iya, nganti utak. Selamat. Selamat udelmu. Aku wis 2 tahun merantau darah Bali no. Apa nih ate bojoku meteng tak remot. Kita pulang karena melanggar. Tidak hanya menyebabkan kehilangan nyawa, tapi juga menyebabkan kehilangan belahan jiwa.